Wajib kangge lanang wadon loro ngelmu wajib kangge lanang
leren yen durung rusa podomu Angelmu iku ayu kaya widodari Angelmu iku ayu kaya widodari urip mulya mulya kaya nang suwargi urip mulya mulya kaya nang suwargi wajib pangahen lanang wadon loro ngelmu wajib kain lanang wadon loro ngelmu aja larang yen durung rasa podomu aja larang yen durung rasa podomu Angelmu iku ayu kaya widodari Angelmu iku ayu kaya widodari urip mulya mulya kaya nang suwargi urip mulya mulya kaya nang suwargi ayo ayo kanca padha tata kita wis ketekan jaman Pancasila atasan ajana kita wis tua ana nyatane lan ana begetine kodhek lan singgote padha dawa-dawa monggo sami perasa kodhek lan singgote padha dawa-dawa nanging sejatine isih para pemuda ayo jajo tali wondo melon jojo pembangunan negara aja wakani ngane guna ego ngambesi barang sifat kang utama insyaallah bisa selamat lan rasa ilmu kesempatan kang utama insyaallah bisa selamat lan rasa. Ya Ervani roce kabar wangine biar kumilar aja sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran monggo lageng sekeca sira ning alam donya uwe pangeran ya Irfandi roce kembang wangine mubiar gemiran
semoyo Ya Irfandi roce kembang wangine mubiar gemilang ojo sira menga-mengo turut dawuhe pangeran monggo lega ingkang sekeca urip sira ning alam donya kowe kuwi ora kena semoyo Ceritane sawijining dina Mbak Sura menyang ana kutha relali nganggo kacamata rambene ya mung mega yen ngenang sakebel susure yen ngenang sakebel susure Basura ngetoke aksine yen ngenang sakebel susure sajangen enak lagi lambene wirawiri Basura pancen kondang ayu Doren masamane kaya Kayu manis mas digawe saka ireng manis mas duwe sapa tali sayu akeh dayane bocah ayu sapa sing duwe aje cuit amanos ning kapan cewek ceking mas kaca sobatan kelap kelip anak-anakku cilik mas wani wong lanang barang mateng gak ana sing ngaku asih mbok ngombang popo aja kira teleketa ala blekok ngombe-ngombe tajen wuteleketa kaya ora isih iki biru kae kaya biru nanti bingung iki ayu kono ayu nganti bingung pilih-pilih endi kene abang kono ya abang mas diunduhi kene sayang kono sayang sing disayang ora ngerti ela tenan ngalam donya kanane lako isih golek abang ela tenan ngalam donya kanane
ente sawang ora mendung kono manis yen ditimbang malah bingung. Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami. Agami Islam sudahlah terang, asal dawe dari pangeran. Ayo prakaca Bali. rukune Islam yo iku lima sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji. Kaping pindho ning lakoni salat, kaping telu ning bayar zakat, kaping pat poso dan kaping 5 kaji lamun kuwasa.